Beri bah, satu bas. Yes. Kita mau beli. Kita kangen sama es kinian. Damel kes tunggal bah ya. Mempat jengat apa pak? Dalamnya pun di? Telogowo. Telogowo. Kelilingnya teng pun di sedaya pak? Ya sekitar alun-alun gitu ya. Sekitar alun-alun. Sedinten ingatan ini pajeng pinten pak? Kalau apa nih gue beri mesti ya. Kan ngeten ya. Kalah taruh bagi. Oh ngeten ya. Ini lapang. Saporsi pinten, Mbah? 1000. 1000. Mek 1000. Sedinten ngoten iki asal arto pinten, Mbah? Nek ten iki nek diukur karo nang kene. Kadang-kadang 10. Niku kotore, Mbah, nggih. 30 niku. Untungnya ada sidik mbah nih, 30 separone mbah. Iya. Dagangannya tidak apa-apa. Asmane sinten jenengan? Pak Ahmad Sirin. Ahmad Sirin. Sin. Tlogowo nggih. Tlogorejo. Tlogorejo. Nggih, nggih, nggih. Amit, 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 amit. Ini lor, es pelangi. Segini cuma kalau mbak, semennya mbak? Iya, kalau oh, rong euro rupiah lor, murah banget iki. Ada lali nek rombak iki, dudulan nek wilayah pati ditumbasi. Iki sedinane mentok duit, kalau mulai hewu, kotor. Jadi ini harus dilarisi, gitu ya. Amin. Mbak, hartanya mbak ya? Nggih, kangge jenengan mawon. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, amin, amin, amin. Sallallahu